Ayo Bram. Kendangmu ben nyambut gawe Pak Bayan. Ketipu mek kuwi lho. Hei, ajarane bapakne. ada Madiun Ngawi. So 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 so. Oh ah oh ah ah oh ah ah oh. Ora ndek kesel ya. Ora. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngelaleke. Pengen aku duwe pacar, anae tak kukira bakal pacar. Orang pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi kendolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono, Ya. kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Lho, tak tunggu ning kono malah ngebit. Sampean ki yo kok Iya. janji-janji tok. Itu kuda lumping, Kuda lumping ora katokan. Ya Bu ya. yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu nang dompetku. Apa kowe ra krasa batin saben dina ra bakal ilang jelemune atiku. Apa kowe ra krasa batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Kita salaman sama Oh anjir. Melu ra Bram? ayo melu Melu ora. ra? J Bapak muga-muga sehat kabeh. Amin ya rabbal alamin. Selamat ya Mas Bro. Selamat Mbak E.